Simbok, Salam. tangi madang yo. Madang. Heeh. Ya kini. Oh, ora sida poso. Emang iki akan apa beli? Lah riko koyo entuk salat Idul Adha. Mau salat apa nang masjid? Salat asar. Salat asar. Apa? Malah diwolak-walik. Rasa poso ya? Tangi Mbak yo. Tangi napa? Madang. Madang. Ya kini madang. Engko awan ora madang. Lah kok awan ora madang? Tangi yo. Agak tangi. Lah jare nak madang kok ora tangi. Apa wis mateng? Wes. Jangan apa? Jangan sapi. Sapi. Terasi. Terasi. Jangan kangkung. Ya wis ora madang wis. Nyong jangan sapi, Mbok. Jangan apa? Sapi. Sapi. Oh. Ya wis kene tak madang. Ya wes, jago ngene. Durung ana tekane pun jago. Nah, apa sih kok mesti kelekaran? Aduh, aja kayak kemekel nyong, Mbok. Engkon madang kok yo tak cukup ya ndelok yo. Heeh. Riko nyanyi di sini anak madang apa salat ndi? Kretek arine sutro kirim putret tondo moto ijo kadang pelo duwe bojo tinggal lunga. Riko kebangetan, Mbok. Aja nyindir nyong, Mbok. Nang apa Riko ngelok-ngelokke nyong wae, Mbok? Turi putih ditandur neng kebun agung sereret tipu nyemplung ketundung kembange opo mbok ira kembange apa iwak lile mati kedenu cendatan pring cilatan ngabe praban ayu kule ano ngisor lum Endi ngisor longan kok ora enek, Mbok? mboten nonton nggih mabur Mabur, jarene ngisor longan ana perawan ayu. Perawan ayune nang endi ra enek? kaya ayu rono ngulon ngalo Riko arek pro nyembelih sapi pura. nyembelih sapi Heeh. sapine sapa Nang masjid kayak sapi pirang-pirang rono ndelok, Mbok, mlaku-mlaku. ya rono ndelok dhewe Sopo ngerti Riko oleh bagian buntut po sirah sapi ngono. Rono. karono Lah Mbok, Riko nunggoni wong nyembelih wedhus, sopo ngerti ya oleh buntut wedhus, po oleh bagian das wedhus kan lumayan, Mbok. nyora rono Nang opo ora rono? bagian buntut tak bagian ndas luwe Ayo Mbok, kae wis ndek nomor antrian yo. dia kono antri nyora antri kei arek ra kei ya wis Yo ojo ngantek ra dikeki, Mbok. Yo, kono antri dhewe nyora kei ra popo ra kei rapopo yo ojo. Ayo, ora pengin Riko, ra kengin iwak ra kepingin manuke sapi. ora pengen manuke sapi Enak lho, Mbok. enak ra enak wis canane Riko ndedeki ora mbiyen kan Riko senengane manuk sapi. duwe yang ngerono kecap lek anu enak Ya wis tak cukuke sego ya. kono Yo. Solawat dhisik. Solawat dhisik, Rek. silakan Solawat dhisik. selamat Heeh. ya Nabi salam alaika Rasul salam alaika salam ala Muhammad salam
salim sallallahu ala Muhammad sallallahu ala salim sallallahu ala Muhammad sallallahu ala salim sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam bis ya Nabi salam alaika Rasul salam alaika salawatullah alaika ya Nabi salam alaika Rasul salam alaika salawatullah alaika ya Nabi salam Tajuknya sego ya. Nggih. Ditawarin dhisik penontonnya, ayo dulur monggo ditumbas klantinge. Yo, klanting ngono, ditumbas. Klanting monggo mundur klanting. Segini 120 rupiah. Monggo Nah, tak juga sego. Klanting. Klanting kei kecap. Yo, klanting. Tidak nemu. Untuk cilok, Mbok. Sabar, tak budi jangan. Sabar yo. Hurung, Mbok, hurung. Waduh, tak cukupin nganggo. Masya Allah. Iki Mbok. Iki kan lebaran, Mbok. Madange nganggo dudu. Ora. Dimangan, kowe nganggo dagingnya dipangan, Mbok. Kecape bae. Kowe dipangan dhisik aja geru. Nyong lali kecape rung tuku teh. Jenenge jangan sapi, Mbok. Bismillah, Mbok lali. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka Ayo, madang. Yo, cukupi kanting. yo karo nyambi dodolan riko kok. Cukupi kecapi. Yo, kowe nek entek bundere entek kok. Yo, yo wis nang kono wae, awas ketok katoke nang kono wae tak goleke kecap bunder. Sabar.